wong tuwa mendang-mendang Kong. Iki kartu critane iki teruse piye? Lah kok malah takon aku lah aku kok wing dadaan deh. Aku tadi ora ngerti. Takon lah jarine iki ketua. Bagong. Ora ana Bagong kok dadi ketua. Nah, oke. Zaman saiki kok wing kowe kuwi ya. Nah, aku ora ngerti. Ayo, Kong. Piye? Iki kan piye? Wah, aku yo. Kartu iki piye? Ya aku wis melu seneng tenan, Kong. Hah? Ora kaya bengi iki. Iki tanggapane pira ya, Kong? Bapak sosis. Sambatan. Sambatan. Jan semegah iki wong Seneng ki so nyenengke. Nyewa dengan tembung paru. yo bener, heeh. Terus Lah iki kowe mau kira arep cerita kita. Iki kepiye? Aku kira radong. ya ayo mulai wae nek adon. Ora cocok tenan aku iki, Truk. Truk biangane. Lah ya lah. Padha dene aku ya ora ngerti lah aku karo tek anu man kicuk nganu ngetruk. Ya aku sing ngakon sing Bagong. Iki jenis sutre sono kae. Betul. Cakon desa jebule. Ya wis awake dhewe seneng mangan Bagong. Dene nguri-uri kabudayan Kang Adiluhung iki. Matur nuwun dumateng para bapak-bapak yang sampun apa? Kowe iki kok kaya MC to wis aku. Oh iya lah piye dolanan mo rutaman. Oleh. Ya. Oleh. Iya Mas. Sakarepmu ora merga meli. Sekedap Pak Bagong, Pak Petro niki wiyagane leren angsal mboten nggih? Oleh tunggu oleh kok. Oke, ya. Oh, lah dhewe kok judul ning tangga leren. Lagi. Dipaeka iki, Truk. Wah kene wiyagane wiyaga wis. Wah Mas. Kowe iki rasa sok kenal, Truk. Petroke apik iki. Yo, Apa? bocahku dhewe. Oh. Dadi ning sambatan. Sambatan kok iki. Oh, jare. Piye Ora kok kabeh-kabeh tak anggap bocahmu iki piye maksude? Wah, kok kowe ora. Pripun? Hah? Pripun? Kabare. Apik sae pripun? Pas Petro. Wah. Truk. Piye ya jak medun joget karo dhewe to? Ngono ayo lho. Wah iki ora ana ning jogdes iki le joget. Es karuan le sambatan. Ayo ta. Apa? Dipongi yo. Jaipong iki joget piye? Jaipong iki joget piye? Hah? Jaipong le joget pripun? Nongko bareng gak iso. Wah. Dari manut kendangnya yo. Ya. Yo Jaipong ke Kang. Yes. Goyang Truk. Wasis ke, Truk? Ngawur iki mau. Petro ki wasis nek joget. Wah. Ale. Dasare lulusan. Lah. Oh. Wah, iki open to. Petro iki jebule open. Open Petro niku. Nggih to Mas Gong. Ya kene ge medun. Oh, pripun? Medun kene. Tenanan ta lho iki? Heeh. Waduh. Kok tak sawer wis. Tenane gemang nek ra tenan. Kok tak golke. Oke, budhe. Iki tenan iki. Tenan Truk iki Truk. Tenan, yo. Waduh. Asik. Sambatan. Ah iki berarti engko aku bali dinehi wayang. Ameli joget barang iki. Ora ning wayang sak kotake. Oke. Ning kotak aku. Ayo Truk joget sik Truk. Piye iki?
awake dhewe iki. Oh, apa? Tenan. Lah jebule nang kono meng obo wae. Loh. Iya. Lah kira ujug perak iki rekane dalange to rekane. Oh. Heeh. Iki nyandal-nyandal. Dalane piye? Pripun? Berarti yo iki koyo Luwih apa? Oh. Ya apa meneh? Arep apa? Gong arep apa, Gong? Ujube apa tadi? Ujube apa, Gong? Iki ujube iki jarene mau dititipi panitia. Iki ulang tahun paguyuban Muda Manunggal. Oh. Tanah ulang Sing tahun. ketelu. Ulang tahunnya cokek. Cokek iki sing ndi? Oh, sing wonge ganteng e to? Heeh. Wonge denake lho. Iya meneh. Kowe nek ngene iki apike nganu. Mas Petro, bojo kowe kan joget, diaturin joget. Wah, Bojo aku. Ah, cocok. Nah, di base Setuju mboten? di base setuju mboten menonton. Setuju. Setuju, engko bojo ku apa dah? Ayo bujuk. Kerja, tindak mriki. Yo, Ayo, ayo toh. Ayo toh. dipetok, Bro. Dipetok. Ya, Bro. Sawang ini Bu RT, pinter joget. Akale Bu RT nggih mboten menapa. Pripun? Piye? Bijane ana lagi. Hah? Ya ini Berarti aku sapa to kuwi? nganu ne kerja. Bujuk kok ini. Apa? Cepet kami. Iki bisa dijeluk karo mau ki. Tuku wae kok. Ini bujuk kok duwe wakil kok. Apa? Oh, iya. Apa? Kayak iki buta. Hah? Ya ora apa-apa. Ya, aku Ayo, mau dia. ayo, Mas. Mati, Mas. Dikebuli aku pada ke lemut. Penontonnya jak joget sih. Digeret. Ayo sapa apa sapa? Aku ora kenal, Mas. Waton disampurke. Lah Sampurke sak joget ngendang sak ngendangi sapa? Lah ning Kowe, ngoten. Mas, dia. Pripun? Dekat. Joget nopo? Pengen ya. Oh. Yo kayo, dikendangi ka apa ka? Ayo. Ayo. Yo intermezzo sik ngopo to ngopo? Oh, apa iki sing arep di momen mati. Ning iki apike kan kok, Bro. Iya, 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 iya. Kesel aku. Kalau ngene iki, awake dhewe lapo. Iki terus ki wae critane. Hah? Terus ki critane. Wis bunek. Heeh. Ya, ya. Lah kowe lek nerangke ya ora cetok. Aku ya ora. Kok ya apa sing jadi? Yo, disusul. Disusul. Ya. Disusul gareng. Yo disusul. Gareng. Ibu. Gareng mau jare muni agek nggone temu. Manis rontok. Ah.
Sari Cahyo ing negari Ngalengka. Nagari kang agung arengganing praja tinarintes inten parleyan. Nagari kang wis kalungking rat lamun sang nata. Lamun sang nata mewah para kawula nengen laku Dursana ngiwakaken panembah suci. Tua wis ciufut kapus dadi lagyanira. Nari langan suka para warja ing Ngalengka ngantos damel enget datan enget Purwadaksina. Sang Jaya anggota Gyaringa mancap pundak sang Dasamuka nyidra makutha kencana damel kagiat para adya drumeksa. nalika semono usamya angrantu duta pamungkas Sang Jaya Anggada
boten pantoro dangu Pratani raja nganggo nyaosaken makutha kencana agemanira Sang Prabu Dasamuka Kiyoden tampi Sri Rama Wijaya sedyaning manah Kiyoden pasrahaken Narapati Sugriwa Kinarya Tandha Cihna anggonira bekti setya lila legawa dumateng Rama Regawa saknalika Jayanila caos pawarta bilih Sarpa Kenaka jumeneng Senopati kira kauntapaken Rajabala Rewanta
Senopati pengapit Dewi Sarpakenaka Kalonopati kawan Kala Kardusana tanding Tyasa kawan Narapati Sugriwa miwah Jaya Anggada Lena kaprayitnanira araseksa kekalih Sirna Margalayu muntap sang Dewi Sarpakenaka majeng ing Rananggana. Ayo warnane ora Dyan Wibisana Geoparing Sasmita kelawan Raden Lesmana kinen majeng ing Rananggana kinarya sarana pengapesaning Dewi Sarpakenaka. Mangkono Raden Wibisana Dupi Uninga
Dewi Sarpakenaka datan bisa nglawat. Gya paring dawuh Sang Senggana kinen jebol kukunira Dewi Sarpakenaka. Sirna Margalayu unggul Purwanara. Hop.